wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Amma ba'du. Nah, kalau niku ngaji niki kalau niati, kalau tidak pernah ngaji di sini tidak sah niat. Terus kalau niku nate teng raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali kayak. Ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula baca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros iku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Qa, nggih, qa ra alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat niku. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki iku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kalau ngalami wusul ini terus kalau nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat di raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya panggilannya ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'aliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'aliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu, yaitu yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari raudhah terus nulis dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya mboten mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten nggih. Donya sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat ape, niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeung bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok mbayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik, sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, artinya ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali.
Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi manusia. Misalnya ngeten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras lah, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem, kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib, baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir sebenarnya rokok selawase. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak akad kan ngetero anake teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai delingno rido mek kafir iku kafir. Iki tugas ngetero anake napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti ki cek Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dekne ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan, bukan dia bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil, hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ra seneng. Aku pokoke emah wis iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana. Sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen niku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sing sering dolan tengen kula. Cek protes mbek kula. Lha Gus jenengan wong alim kok malah mulai muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu tarasta bi jamalihil akwan. Niki penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi sumben
Apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Soale sing ngono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi jek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen jek apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis. Nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Mengko sing lindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil entuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu kalau betul nanti terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya, betul nanti terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik, di kafir tak Islam ada orang sujud tau ora sudah seperti itu. Dengan bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ono wong alim gak wali, ku wong alim elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten, ya iki alasannya pangeran gak mengazab orang satu kabupaten mergo iki ana sing nopo sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ngendikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi ning hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mending berdua buat teman-teman. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim. Mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mandi. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sawanage mesti rapati ngalim tak jamin. Kok wali alim ngamuk sik, menang kalah ku ngamuk sik. Dadi misale pejabat sowan ngono wis kultus ngono wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ra ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah serah bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sewani pejabat wonge nggo surraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinaru emas. Mumpun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go muleh. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung.
Ora sambung. Wis ora tok, ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran ku aneh. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lo lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya. Anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap. Oh, jos pinter. Wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk. Paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora pokoke narkoba iku salah. Wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora pokoke zina iku elek. Wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom. Ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, kacau meneh malah. Ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung faham sing macam-macam. Jadi faham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena enggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirane pertama iku dosa mateni mbek kafir pokoke dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoke dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss ya? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku suwe nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, kok cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir napa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu itu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra di dhuwit, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono, Paham nggih? Sajane gak usah ngono. Kiai sing wis qomat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kedel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kedel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk. Bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisa sujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami.
Anak kula nu saniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, guys. Mboten saya salat tuh kok mboten, mergo ora mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kula yo contoh kiai sugih mobile kathah anake ora pati salat, sampean pacaran. Hubungan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat iku pas kenduren ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lah Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Kayak paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok sakit Gus? Guna ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus yang bener kunti. Lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dia mulai mikir, Gus pikirannya kiai biong ini kok beda, ya ora beda, coba bener aku aja. Nggak artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu, kalau anda membuat solusi, apa anda nanti yang menanggung hidupnya, jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangannya adalah nek ngono, angger lonte pe digusur alane, jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah mate ada wong. Lagi kiai kan golek solusi deh ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti sing dimaksud jenengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya jamin. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzikirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Jabu ya geloyor. Nih, kalau nu rapati roh NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar, pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ya, ini mahalut. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud ambek ora pek ndi. Ya pek ono.
Baru ana santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ana sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea iku nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora sarono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Jadi taunya wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya maca ning Amerika kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoke bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek orang untuk beasiswa atau ora pokoke takoke kabar misal anak kiai kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolahnya ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran yo ulama. Wali-wali yo wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya, mau klunak-kluno ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten apa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso, menang sitok kan kalah sitok, udah menang kabeh piye carane. Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo lah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bariku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali kematen dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes gak mutu kowe kok. Jadi maksudnya kulon saniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki donya iku ana kontrol hukume pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora yo ngeri. Yo ngerine wau, misalnya petinju aduh manusa halal ta ora? Yo haram manusa kok didu. Tapi umpama ora ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara kowe melarat kan dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang 1 miliar, sing kalah kuwi jek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia jumlah tinju. Perkara sing kalah lah iku. Lah analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Ana tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Yo jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sak mene sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir, ya Allah, sing darani apik iku napa? Ya ma hasanahu syar'u, yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat ila yaumil qiyamah itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhirnya nggih contoh loro. Ana nabi saurip-uripe melarat, yo tetep nyembah pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing saurip-uripe sugih, tetap nyembah pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat wong uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae nek ana wong ngomong wis meneng ae.
Mau malah percontohan. Loro tenan, marah itu loro tenan. Delok wae loro meneh ngalami. Iya tapi itu, ya itu seperti itu. Lan kula nganti sakniki gak ada perhitungan. Apike kula sering nangis. Kula nak ngaji teng narukan niku sing ngaji nggih kathah teng sarang nggih kathah sering nangis. Gusti kula niku mboten seneng terkenal, ya ora seneng di murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten iki. Kula niku pede pas mulang tok ngeten. Nek ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadisnya jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadisnya jelas. Wong kok sampean golek terus hadisnya jelas. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal wis pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Wong golek ra kecekel-kecekel kene. Lah nek kula nek hadis iku wedi. Gusti nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk sing ra golek piye wah ya repot hadis iku gak rugen mergo sing cek golek. Mulane kira salim wis golek umur kok hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing tok ilmu ngene iku ora ana hadise. Sing apa? Maksudnya sing alim ana hadise dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Lane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku pancen wali saka jalur wong alim niku kula gadah pernah Pak tengene Lasem. Nah Pak Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan diken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran nggih store kula. Nggih, Pak. Stok sak jus mati, kadang ya tolong jus mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 jus, sing akeh ya tolong jus. Lha ben praktek nang Mustafa tak tawani tapi kok tapi kok terus mati mus tengah-tengah kudu. Engko nek tuwa mus. Saiki umur piro to? Urung wayahe mati, urung ya. Udah ngono. Oleh muni dereng banter. Kayak roh ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya wong-wong umur swidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah Sirine napa gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Al-Qur'an. Dari Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone 2 hal, yaiku kepengin sugih mek kepengin mapan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Nah itu repot, ngapain mati, cita-citanya cek kepengen sugih. Berarti ditulis pangeran hadza yamut iki mati tapi cita-citanya kepengen sugih. Tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya itu iki mati dalam keadaan kepengen ngapal Quran. Jadi himmah itu lah iku mlebu hadis man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi paham sang, jadi itu jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nak saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklukno dunia. Wah, betul. Sobene kene, umur apa? Umur swidak dia. Umur swidak kok setor. Patang jus krungu kabar. Yes. Iku pas mati iku jenenge yaltamisu fihi ilman. Yo ngono. Kula niku rada cocok. Lah nang apa abot wis ngaji ngene nah sang rahat ngaji nganti tuwa ngono wis wae cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa mong golek ilmu. Mergi niku wau sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Ini kula rasakno tenan. Kula niku duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar temu. Nak cerita kula nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kula nate teng Malaysia nilai santri-santrine bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kae tau ngaji ape jenengan. Mriki wong edan kabeh ora edan kula tok. Perkarane Lah piye? Perkarane kula jek salat terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lho coba kalau dia andikan ndak pernah ngaji mungkin cara berpikir wong Indonesia ku pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Bakasannya kus. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, ngobel. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ngasih lo dhuwit sing nglunglae iku. Tapi nak pikirane wong saleh kan ora. Supaya ra sujud elek kok repot, wae ra sujud elek angel temen.
Penak di. Soalnya mau mikir bulat-bulat, soalnya gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae, itu ya wasjud. Tarif. Wis ngono, nyatane tenan, santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja wonten nak ndek dhuwit ya ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobile ora. Pikirane pokoke luwih apik nyatane sujud. Ya wis ngono. Lah pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanyakno. Kowe lah ora tekem wis do kanut-kanut aku serah. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran bener. Pangeran mirsani utekem iku ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak ndonga seperti Allahumma la tas'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wae Nabi wis pirsa umat sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine sampai Nabi ndonga marai ndonga Allahumma la tas'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmin. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik saya. Itu kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa? Dunia. Jadi cara wong soleh misalnya numpak mobil pikirannya numpak mobil Alphard orang maca bismillah, masya Allah iki kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah, alhamdulillah cek maca apa bismillah ngono ae pikiran wong soleh pokoke wis ngono. Wis pokoke aneh jan wong soleh kok aneh. Tapi iku mahallu nazarillah. Tapi wong soleh ngene iki mahallu nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu. Malane Allah nggak penyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iki ora sida. Piye wong alim sing pikirane cek bener. Malane omahe wong alim ning dunia iku koyo lintang sing ning langit iki ning hadis qudsi. Malane omahe wong alim go titen-titenan ya pengira. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Usem kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer thalibul ilmi ini cerita Imam Malik guru Imam Syafi'i itu nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya itu akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek nata batane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku ditanya apa yang kamu peroleh dari Allah dari barokah golek ilmu aku mbek nabi mau kacek tolong soft jadi kacek tolong apa soft tolong soft itu sudah termasuk dia berarti dengan nabi hanya 2 soft itu ada nabi terus ada para sahabat terus di belakangnya ada dia enggak hebat tenan jadi nabi terus sahabat terus dia. Nah, itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi ini semua luar biasa. Mau barokah padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kula waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? A'tanillahu ta'ala bikulli babin ta'allamtuhu minal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misale Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijan ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoke apa mesti cara kene gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu itu nak cara fikih kan ada hulkum, wadijen, mari. Terus gua tak warai lah. Pokoknya yang wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli ya. Nak dagingnya kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari iku dadi darajatan fil jannah. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah, sinau meneh misalnya bab zakat. Dunia itu rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya jadi darajatan. Setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil
fil jannah. Padahal ki ngaji kula tok 11 tahun niku pirang bab wae. Wah, entuk akeh wis napa? Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan donya luwih akeh. Lah ngaji waras sak wulan pisan sing donya bendina. Lha iku mari perkara. Fa'atani rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balaghtu ila darajati ahli ilm. Ngeten nggih. Kudu mau mentlot. Falam tabluh bi ad-darajat ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau rong bar wis mati, rong juz wae. Rong juz wis napa? Mati. Kena nganti 13 juz ora apa-apa kan dimulai saiki engko mati-mati bar pira? 30 apa? Kalau di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula roh tenan radi candalem. Setara bapak namung 8 juz. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rodok do seneng. Nggih, sering gejlekan. Bila tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tak oleh. Maca kulhu tak pengen. Aja maca kulhu. Tapi niku kulhu juz 30, setara juz 8. Kan saiki mangkel pol. Dadi nek agar ki mami kok kira-kira makmu ana aku. Gus ana ta ora? Rawuh ta ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca juz 30. Setara juz 8 kok maca juz 8. Mulane cara aku imam-imam semaca kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau. Ya kulhu juz pinten? Jadi dene orang nganti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata anbiya. Wis tambahi. Faqat khatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bisunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh niki bisyarah gitu jenengan. Khatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah faqat khatam tu monggo teman-teman majibno ingsun. Sing kata khatmun. Khatmun iki maknane napa? Wajib. Aku majibno ning awakku dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati anbiya'i utawa misale ora autalibun lidzalik ujek golek-golek kok sampeyan ini jenenge ijek napa golek-golek iku ajma'hum fi darajatin wahidah engko tak kumpulno mbek gurune fi darajatin wahidah. Mane koyo kula dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya ngono. Aku kadang-kadang aku tak rewangi hafal ribuan hadis wah serepot. Kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya tok wong alim diundang sewu gaya. Misale Abdul Qadir Jalani tirakat timpulat selawe tahun mangan godhong Abdul Qadir. Rumah dadi Sultanul Auliya gratisan. Selawe tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumuman ya Abdul Qadir itu jannah. Swarga pancen wong papan atas. Engko pengumuman kedua yo dan para penggemarnya. Wah, repot. Ya kudu siap keputusane pangeran, Pak. Ya kudu rido. Mbok bojone barang padha ora roh kan. Kudune kowe luwih elek sithik kan mosok padha. Terus fa'atoni rabbi hatta balaghtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoke angger gelem belajar derajate padha mbek gurune. Wis. Falaisa baini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa darajatani. Aku mbek Nabi mau kacek 2 derajat. Darajatun huwa fiha jalisun. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. Wa haulahu annakulluhum. Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi 2 saf itu satu saf para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya al mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatuman ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatu. Terus saf ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayyaroni hatta tawassatuhum. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengahmu. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala min jadus. Wae disambut. Mane ki sampean ramale ngalim lah tetep melok ndosok. Tawassatu ndosok. Wah, repot. Saiki yo cah elek ora sopan asline, tapi piye wis. Tapi janjine pangeran, wong anggere melok golek ilmu yo dipadhek. Terus kitab niki kitab Kifatul Atqiya ini karangane Sayyid Abi Bakar Sato. Sami kalian singarang ya Anatut
Talibin. Terus kula nu gadah sanad-sanad. Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Saya Abi Bakar Satawu alim-alim yang tahun 1300-an itu. Ngarang I'anatul Talibin. Sa Indonesia itu sok alim nak sinau napa? I'anah. Tapi beliau punya karangan kitab ini Kifatul Adqiya. Kifatul Adqiya itu nyarai kitab karangane mbae sing aran Fathul Mu'in. Jadi mbae sing aran Fathul Mu'in itu yang alim. Jadi karangan jenis Hidayatul Adqiya. Napa Hidayatul Adqiya. Ini terus disarai kitab niki jenis Kifayatul. Ya. Kula sederenge sunate anak kula nu Hasan niku kula sinau Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Kula nu sering cerita tentang bojo kula, dhek aku gak pede, sowan pangeran gak pede kecuali bil ilmi. Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kula badhe sunat ngatamno kitab sitok. Pas Hasan anak kula badhe sunat kula ngatamno kitab Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Wingi badhe khole bapak kula ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Adqiya. Nggih kuwi iling-ilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, hak kena kepen atimu bener. Sering sinau kitab ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama. Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggali kula ya kok penggali ulama. Bayangno misalnya kula sinau Ihya terus eling, ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kok men delok TV kiat jadi orang kaya. Ngono pikirane ya ngono. Waduh. Untung pangeran Rahman. Gak Rahman wis dituntasi. Bang, tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas berarti ya Rahman tenan. Nggih gampang to. Barokah sinau iku iso niru. Nah, ternyata thalibul ilmi temriki hatta tawassatuhum. Aku akhirnya nang tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahlul ilm padahal dekne orang kasih alim. Faqalu marhaban siwa mali indawa minal masjid. Terus faqala lahu rajul wa malaka indawa minal masjid. Terus kowe mbek pangeran dijajani ditambahi apa? Qal wa'adani rabbi ayahsyurani ma'an nabiyyin. Kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Mau pas jagongan iku cek dekne soft telu. Soft telu ora jajar nabi, tapi cek dijajani pangeran kok nak ning masar kowe digiring ma'an nabiyyin. Gak kodang tapi pertama cek soft telu, suwe-suwe kok ning masar wis kelase kamar itu fi zumratin wahid. Fa ana ma'ahum ila yaumil ya. Mau saiki sampai nabi. Padahal ora kasil ngalim. Tapi kasil mati. Lah kowe kan kepengin kan kasil alim ora kasil mati. Mbok mlebu dirarah tak takone kok nek mati. Fa idza kana yaumul qiyamati qala Allahu ta'ala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Sebab nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati iki swargaku qad abahtu halakum. Tak kena kowe. Wa hadza ridwani qad raditu angkum aku srido kowe. Terus fala tadkhulul jannah iki sing kula sering cerita aku kon mlebu swarga hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga sik nyafaati sik. Nah kula nu nak nyafaati sampean kuwatir iso bali mulane kula niku wah repot. Dadi sampean niku wali mlebu swarga mek pangeran niku oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga tapi nak ulama ora oleh. Kowe ku ulama. Nak teng Ihya malah hadisnya jelas. Kamu itu ulama bimanzilati malaikati kowe koyo malaikatku kok mlebu swarga kesusul apa iku syafaati umatmu. Yo lah anak kowe waduh golek ada wangil. Terus aku nganti ra roh dalane balik waduh. Olane kula niku nganti saiki jek mikir. Nyafaati ndak. Jadi aku sebenarnya mikir kasih ndak. Ketoke pilihan kula mlebu langsung mon Gusti. Mon niku urusane jenengan. Kau santai nih kenal kan, kita langsung melebu kan, tandani. Tapi naik suaya jatam ya tidak larang mentolong melebu kan. Jadi eleng-eleng dawi Allah ning ulama, ya masyarul ulama hadhi jannati. Qad abahtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu ankum. Fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatasfa'u. Terus fa'utitum masyitum. Wis kenyafati sapa terserah kowe. Mulane kena ndek kiai saleh iku utangi nganti ra iso bayar. Soben tagih teng napa? Akhirat. Nah nganti iso bayar ra iso nagih. Tapi syaratnya kudu saleh lho, nek ora saleh dekne dhewe ning neraka. Mulane jare Nabi nak ngutangi ada wong saleh. Mergo nek ra iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane ana wong saleh diutang kowe kok bayar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi aja akeh ya 10 juta wae lah aja akeh. Nak 100 mari gremeng. Kau disebut ceritanya kan ngeten, Allah wis janji nak hak adami ku ra iso disepuro kecuali wonge napa
nyepuro. Nah, suatu saat itu ana wong saleh, niki ceritane Nabi. Jadi ini hadis sahih, ana wong saleh diutang ra iso nyaur ngantos teng akhirat. Pangeran ibang jenenge wong saleh. Gusti kula niku teng donya ora ndek dhuwit ra iso nyaur. Akhire apike dikekno wong iku. Dikai sing ngutangi mestine akeh nganti apike entek. Wah 11 juta kurang kan. Kurang akeh wong nganti apike wong saleh ku entek gara-gara jumlah utang terlalu apa? Banyak. Nah, 2 juta kan paling dikai qobliyah wis cukup. Dikai badiah wis cukup. Lah ya jare wong nak diutang kan. Jare wong nak diutang kan piye? Nagih terus piye? Kaapiane sing diutangi yo. Nah bahasa Arabe gampang, madin bedain. Madin sing utang, dain sing ngutangi. Nah bahasa Jawa. Angel utang mbek sing. Nah bahasa Arab kan gampang, nak sing diutangi madin, nak sing ngutangi dain. Atau nak bahasa fikih man lahudan mbek man alaihid. Ya kalau bahasa Arab bingung, nerangno kowe malah bingung. Walhasil terus bareng amal entek terus entek deh. Sampai wong alime iku ya rada ngeluh, waduh, ngamalku entek gara-gara utangku akeh. Semeneng ae deh. Pangeran gak kurang fasal, pangeran kan janji, pokoknya nak rong di sepuro ra iso mlebu swarga senajan itu kekasih. Akhirnya sing ngutangi mau didudono swarga lek pangeran. Wa yukhayyalu ilaihil jannah, yumassalu lahul jannah, ditampil lo swarga. Liman hada ya Rasulullah. Iku swarga kangge sinten? Ali nabiyin au siddiqin. Niku kangge nabi ta kangge as-siddiq. Siddiq ku sak ngisore nabi kaya Abu Bakar Siddiq. Sing kuat sinten? Dari pangeran ora iku kanggo kowe. Angger kuat regane tak kekno. Sinten sing kuat Gusti swarga kok mewahe ngono. Kanggo wong sing nyepuro kancane, nang akhirat nagih utang barang. Setelah akhirat iki apa? Utang barang. Nggih Gusti, utangi kula bebas nompon niku. Terus akhirnya Allah dawuh kasih, ya siku gandeng jak mlebu swarga. Mlebu swarga. Tapi ngutangi wong saleh lho syaratnya lho ya betul. Iku hadis sahih. Tapi aku jopok so utangku ya moh mbok ngel-ngelo sebenarnya. Aku ya moh mbok ngel-ngelo. Dadi wong kancan ana saleh iku penak. Umpama diutang ra iso nyaur wae kena disagih ning akhirat. Lah kowe nek ning donya wong tukang bodoni ning donya mbok tagih ra kethek, tekan ning akhirat dene dhewe neraka. Lah kowe nagih malah nyemplung. Repot ngutangi wong ra saleh ku repot. Mbok tagih ning akhirat sing ngutang kowe wis ning neraka, kabeh mageh memoro. Malah iso balik malah. Kowe saleh ramus, nak saleh tak kon ngutangi wong sing ning kene iki. Kowe saleh rahin, nak saleh tak umumno saiki. Yo tak kon ngutangi, ndonga swara kan ra iso napa? Nyang. Sebule bareng wayahe nyaur ning akhirat, rugen putih Gusti. Wah nang pojok. Repot. Nah ini ulama loh. Kenapa ulama dapat fasilitas seperti ini semua? Karena tadi. Kenapa ulama masih dapat fasilitas seperti ini? Karena ilmune ulama sing jaga napa Islam. Wong ora ana Islam nggih wau. Sampeyan urip ning Hollywood ekonominya bagus bilang enak. Urip ning Panama ekonomi bagus bilang napa? Enak. Hanya barokah ulama wong Islam sak donya senajan to goblok niku tersiksa nek ana bumi ora ana nggon sujud. Kulo sering digadah santri ora iso ngaji kan kerja teng Malaysia teng Taiwan. Niku ngerti tak kok kerasan ning Taiwan gak kerasan ku sanjaran wong kafir kok kerasan. Lho nganti ngono mergo didikane ulama. Umpama ora nggawa ilmune ulama angger ning daerah sing prospek secara ekonomi yo kerasane tenang. Barokah ulama mereka tidak kerasan. Mergo orang nyaman ning bumi sing gak pati kakean tiyang napa su. Gimana ulama entek yo bar. Repot punya teman ulama kowe. Mane ya masyarul ulama hadi jannati terus fala tadkhulul jannata hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga leren sik fatasfa'u moko nyafaati sira kabeh. Terus gak dibatasi fa'utitum masyitum. Sing ngaji aku lagi sak manajer enteng fa'utitum masyitum. Wis ke nyafaati sapa sing mbok karepno. Pemene sing ngutangi eling terus nih. Wa usaffiukum fiman istasfatum lah. Pokoke sing njuk syafaat kowe tak kekno bebas. Ngendikane pangeran li uriya ibadi karomatakum wa manzilatakum. Memang aku kepengin nunjukno ning wong akeh. Nak posisi ulama ancen beda, terhormat sekali dawuh Allah li uri supaya ningalno ingsun ibadi ing boro-boro kawula ingsun karomatakum wa man
zilatakum. Saya ingin menunjukkan ke mereka bahwa ulama memang spesial. Sehingga ora sekedar mlebu swarga tapi nyafaati orang-orang sing diinginkan. Jadi gak ono batesnya nak teng riwayat ini. Kadang kan ya tapi ya mau sing kelasnya mau 10, 20, tapi nak sing kelas papan atas itu pokoke fauti itu masyitum, fauti itu masyitum. Wa usyafiukum fiman istasfatum lah. Oh, kondang tenan ya. Nah, tapi nak orang ngutangi rawan lali. Nah ngutangi rawan ribet. Kayak karek milah gue. Milah eleng ta ora? Nah eleng yang ngutangi, tapi ulama aja gelem utang malah lara kabeh. Pokoke mulai badhe ngaji niki pokoke goleki sing kira-kira jamaah saleh utangi. Dongan ora iso napa? Nyaur. Tapi wong ra pengen nyaur iku ora saleh. Ya pokoknya pikir dhewe, kuwi jelas ana kitabe. Terus qala Malik falamma asbahar rajulu hatta sabiyadal hadis ahlal ilmi wa antasara khabaru bil Madinah. Qala Malik hadis itu terkenal sak Madinah ini Imam Malik mbajel sampeyan iki. Setelah peristiwa ini terkenal karena bil Madinati aqwamu bada'u ma'ana fi thalabil ilmi summa kaffu. Dhisik kancaku ngaji ku ya akeh bareng rodok tuwek terus leren. Hatta sami'u hadal hadis. Terus do dengar hadis falaqat faja'u ilaihi wa akhadhu bil jid. Dhisik kancaku ngaji ku akeh wis do males leren. Bareng krungu peristiwa iki langsung do ngaji meneh. Ayo malah kita wacana sampean ben do ngaji meneh. Dadi wong Medina ya ana bosen barang. Dadi mulane bosen iki biasa. Ngaji prei, ngaji prei. Lah wong Imam Malik sabalane wae ngono meneh kuwe ngono. Mulane biasa ae dadi kiai koyo kula. Lagi bosen ya ben ra ngaji, engko ra kumat meneh. Ngaji meneh. Engko ilang meneh, engko ya ngaji meneh. Ora usah mbok pikir ngono wis beno. Yes. Jadi kana bil Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi thalabil ilm summa kafu. Banyak di Madinah orang nyari ilmu bareng aku terus leren hatta sami'u hadzal hadis. Bareng krungu falaqat raja'u ilaihi. Saiki do balik ngaji wa akhadhu bil jid. Wa hum al yauma min ulama'i baladi. Imam Malik ngendikane mriki ya Yahya judda fi hadzal amri. Judda tenanana sira fi hadzal amri ing dalam ikilah golek ilmu. Wa alam itu terus niki iling-ilingan hadis terutama sing kula wacana wae. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'al. Kula suwun niku piye-piye barokah ilmu niku saiki jek ana hukum halal haram. Wis arung iso nglakoni lah, sing penting jek ana hukum halal haram. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa ridha wa sinatal arsy.